Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muni piye kudu? Kudu i? Kudu iso. Ha, pokoke kudu iso. Ha. Tinggokno dhisik to, Pak? Aja tingguk, aja nono dhisik. Jare muni iso kok. Ya kudu iso, anake Damis kok muni gak iso. Rugi ra iso, tenan. Ati gawakno gak gelem, cel dek bengi mulo. Iki cek berkelanjutan. Kudu iso pokoke. Mami ngeyel kon ngetokno dhisik ya wangile mbah ya. Wangil dadi wong ya kolot capek kuwi kok. Kolot to kolot wis kandheri. Nah, nek ngene jembar ya anu eh. Ya pasangane ya nayo. Ora. Masang ngene lho, aja ngono ngene, mucuk ngene, iki lho kene sing kene lho. Nah, ngene tekno. Aja ngono dhisik tok, Pak. Kok kene dhisik ah? Nah, dadi anakno. Sret. Oke iso iki. Iso apa ora ngatini, ngatini. Iki ora iso neh, diwalik neh jajal. Biasa. Iso. Ya digolek-golek ngono lho. Alah gak iso, ora iso. Wis jelas ora iso, gak iso ya wis. Nah, wis. Ngeyel. Nah, ngono. Sapa ora? Nek iso ya kondang. Nah. Arek natep ora? Oga. Ora. Wis tu iso, anake Damis sok gak iso. Nah, sip iso. Alah kok wis saiki kok muni ora iso. Kudu iso. Nah. Wis to, kudu iso. Nah. Wong kowe iki ya kolot koyo gerianganem, gerianganem ki anggere kolot ya koyo kowe kuwi. Jelas. Wis dadi tero Pak, kalau Pak montore dhewe. Ngeyel nek dikendhani wong. Piye neh? Lho. Ada nih ruwet tok. Iya. Mah, aku nek semuni mau mogok Pak aku. Aku dadi wong mau aku ngres muni gak anu mogok aku. Jelas mogok aku. Ma. Piye? Tak terang kosong. Mbok telok kono. Kosong. Iya, Pak. Halah, halah, halah. Kelawangan air rasa moro kelas kok. Lah kan nang sak. Gue berkoncom sing jipuk cah lanang. Ngono lho. Halah, halah. Aku wis unuki semua Pak, mutung aku. Aku uangnya mutungan. Gak iso jelas iki. Kareti ae Pak Kareti. Jelas ya aku nek aku jelas mutung. Jelas. Moh aku jelas. Bener. Hmm. Asane ndang nayo. Alah. Jelas ya aku. Emosi jiwa aku jelas aku. Rasa mecucu nek bengi wis tater aku senene ya lah. Rasa mecucu. Moh. Ya wis ah. Yo yo. Waalaikumsalam. Sing pinter, Nduk. Golek ilmu sing dhuwur. Wong dhuwur kuwi larang regane. Omong sak omong larang regane. Cangkem. Wis golek sing dhuwur. Cangkem. Waalaikumsalam. Yes. Halah, anake ngatinul iki wis tunggale rapak. Wis padha. Wis ayah hati-hati ayah. Ha. Kalau minggu hati-hati ayah ya, kamu ya jangan kolot. Nah, seperti Dik Damis tuh, halus orangnya, bijaksana, pintar. Ini nek minggu iso pora. Kok nek gak iso nyanggu anu ae. Tiba kengko, aku kok ya melok. Heo, heo. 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 Betul. Tunggu nari pin.
Kelaku. Omet aku ngrasakno. Wis kae ya dop sinau. Wis diapakno sinau. Sinau, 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 yo sinau, sinau, sinau. Ten. Lapa kowe? Loh, wangi nanti. Wis goreng kerupuk. Loh. Wangi kok gelismen. Gak apa-apa. Kape acara apa? Mangan pecel. Mangan pecel. Gojros. Mangan pecel, guys. Ih, mati ini nyambel. Nyambel kacang. Gulane piro, Din? Kabeh? Hah? Setengah. Telung prapat nanti tambahin, Din. Gulane seprapat tambah gula pasir. Mbok tambahi apa ora? Setengah kurang apa ora? Kacang. Hah? Wis akeh. Wis dadi akeh, guys, kepe mecel. RT mantap. Ora RT len kok. Lah ya ibaratnya sak RT mantap. Heeh. Wis guys iki matine ape mecel. Kondang pokoke. Jos gendos gonyos gonyos. Ora sarapan kok piye ngulon? Hah? Entong e. Angger mung entong senengan piye. Entongnya gorengnya. Alhamdulillah nonton senengnya bayar. Harap bu ya, kayak entong. Masa kayak entong ya. Rupaku kayak entong kok gak sam, gak percaya karpo. Angerung belenger yo. Aja lek mari kolesterolnya dhuwur. Yo kita imbangi dengan minuman ya sing tidak mengandung kolesterol ya. Jadi iki dikei penangkale. Aku sudah dikasih info apa penangkal-penangkal dari penyakit kolesterol. Pak, kowe mangan entong iki rasane piye le? Awam. Gak piye-piye, yo wes gak piye-piye kok. Entong iki dipok ta nang kulkas. Hidupku tanpa entong hampa. Menyenangkan suami di Jumwa. Jumwa, itu Jumwa yang gitu. Tapi gak sekolah gitu. Nek ini dikandang di kantang. Mak, pray, mak, itu gak sekolah. Ya, makasih ya, bar kuwi. Ben gak baik video kuwi. Gurune biring ya do, maaf mak, mboten ngertos, ngene-ngene, mboten mesti salah niku kula kok. Kurang update niku aku ngono. Terus Lina saiki apa-apa dikandani ibu sesuk prei meneng ngomong. Iya nek Lina ki eling ya dikendani nggih nek gak eling ya ora. Pokoke kaya sekolah ndek biyen ngono ku lho nggih angger sesuk prei ca, sesuk rekreasi ca ngono jalukane ngono. Nek saiki kan beda. Paten. Hah? Kamu kok kasih paten. Lah paten pasane entek. Hah? Pulsane entek ya mati ya, Pak. Oh, tuku sak meneh kae nggih iki. Eh, pe njaluk. Gak iso. Aku ape dadi lumbung. Lumbung apa sih? Lumbung entung kok mbok njaluk, gak iso golek dhewe. Oh, penak men njaluk batok iki temak apa. Golek dhewe ngono kok njaluk-njaluk. Masa njaluk pengen. Pengen ya. Dek sore iki wis gawe iki nggih Sam. Sak wajan tintek nompak empak mung kok rongos. Aku yo malah bae. Pak Salwai apa biduren Pak jare. Awake puanas jare. Lah wong wis roh nek ngono iki nek gak anu ya kudune gak tuku pil, pil sing gak op. Mengandung gatal kuwi. Cawis didoh klopo ijo, engko sak waya-waya lu nang diombeni. Ora kok. Ora cawis apa-apa yo
risiko. Kudune kan kudune cawe sengger nek gak anu linae ngomong tenan, mergo wis dijajal nek iki keroken. Gak mau dene. Potongnya piye ngono. Nek mata nek Malang iki jajal sitok. Iyi unik wedi. Petenge wong dhewe-dhewe iki. Jan uwe enake karo sego jagung agak tak cukup sego jagung aja. Tak mbelik ngati ini nggih tak kombo tuku sego jagung. Wis pesen sego jagung mantap. Tap tap pas. Iki aku gak nganggo anu ya, gak aku kutung dondong lah anak ibu apa bumbu apa ngono sekarang orang aku tutup dondong apa jenis tomat yes, mantap itu pokoknya mangantung terus es perlu pantung ya perlu pantung ini kan gak kilo sing kilo ini kan berupa ular mantap lah pokoknya sing penting dipangan orang balik enak wis. Enak kok. Nek keluargane Bu Yuni gak doyan. Nek keluargaku ki yo wong alas kok ya. Arifin ki yo contohe terok. Mboke apa-apae kerso. Pak Jabrik ndek kae yo ora mudeng ger entung. Yo ambek kulo. Neng gak apa sih ini? Urip be aku kuwi lho Jawa serabi, Jawa entung. Ngene iki lho nggih, mangan entung iki lho, gak sah lawuhan. Wis enak. Sak liyane mbok anu yo gak dibotok. Botok yo enak. Alah, gak suwen kok uket botok leren apa. Yo enak dingenekno. Paling enak iki yo diuseng iki biar lombok brambang bawang wis dadi. Enak era guru-guru. Entak kok sego jagung. Basis basis mendem po ora. Nek basis sih tak kira yo ora wong. Omah yo alas basis yo wong randu kok. Lah aku cilianku lah basis gak yo malah dedongote. Basis yo malah dedongote wong randu. Dadak man ki asline yo basis kuwi ki yo duwe ponakan. Ponakan iki jenenge yo ponakan randu. Diturut-turut ponakan iku ijek dulur konggonku. Endah ki ijek dulure ngene sami. Ya Allah. Nek dipitung ijek mambu lah, ijek mambu. Mambu dulur. Lah yo. Iya diturut-turut wong pancene yo putune Kanjeng Nabi. Nabi Adam ya tetep koyo tok. Mbah misanan, mbah minduan, mbah ping telunan ngono iki. Tok. Anggonku ki misanan du misanan ya entuk. Sing gak oleh dirapi ki mbah ping pira ngono lho ya nek nang ajaran Islam ya nek iki jeneng. Sik mampu darah. Nek adik kakak ya jelas ora oleh. Nek recek misanan ngono jare oleh kita kayak tomat. Mantap. Wis to ger enak lek dam iki nek olah-olah sak. Enak era guru-guru. Wis tak mbae kok ngene kok yo watuk, guys. Wis iki tak goreng. Wis mantap pokoknya ger. Lengot jantah-jantah yo enak. Up, jus. Lombok brambang bawang tomat wis delok ndengku nek anu diusengno ya, kuwi diusengno lek jane. Iki tak dipunune. Wari tinggi jaluk ya dek ini mangkuk terus aku lah ngantung lu yo
Cari sini apa jaluk ke sini. Mantap. Permesa. Masak ya nganggo kepung-kepung sithik ngene ya, Ger. Kita kasih garam. Pokoknya mantong itu orang ngarah melengernya. Kolesterolnya tinggi. Kita sudah dikasih tahu permesa, kita harus menangkal penyakit-penyakit kolesterol. Ada cara dan bumbunya. Bumbunya juga ada dan caranya juga ada ya. Jangan dijadikan suatu penyakit itu sangat menakutkan dari makanan-makanan. Jangan ya, jangan-jangan. Makanan jangan disalahkan, orangnya aja yang salah. Karena selalu beragam-agam. Kita kecilin dulu ya. Mantap ini. Ini anak nanti saya, anak nanti saya minta dianya sama gua. Mantap sekali. Kita masukkan ya. Kasih air dikit ya, biar enggak, biar meracik. Kasih air dikit, kita memedokkan. Kurang besar guys. Kurang besar ininya guys. Mantap. Pak, aku ke ibu paling di dunia paling tersayang, tidak tersakiti, tersayang. Cuma tak gawe no, tak lerno. Iya, jajal cek kurang piye. Iki jajal tak lerno, tak gawe no. Tak buka no. Ya cuwe iki. Mungkin anak kayak ini, mau ini dia pesen. Besok masa oma aku kayak ini. Nanti mak dorong lagi kak masalah. Tak amin nak diomong bolak balik yuk. Amin yuk. Kak nyender we. Kacau orang kita cak omong aja gelut guys. Ya yes, sini kim bendino. Yes. Oh dia segawe gane Bu Yuni. Sawawa mendem lo kok yuk gak mudeng. Omong as kesok malam lu yuk anu ger. Ngabas lihat tuh gale ya Lina. Kami kak urusannya kan juga ambil air. Urusannya gak be Arifin jadi ini. Urusannya be sopo, ngarifin sing jawe. Ini dibacem disik, bumbunya ben rasuk. Nah, aku naik goreng terus pake biar garing. Wah, enak itu gratis kayak mangan. Ini itu. Tinggal hati ini sedih loh, yuk bingung ya.
Dia muter anak sekolah lah Pak. Ondek ni Rene mu jam 4:00 kira, 4:30 deh. Nomor ke rumah. Paling ngono nek Rene yo nopo nopo. Ini nanti kita apa? Karena dok cari apa? Nak cari ni lu pak. Tapi kita nak mana cepat suruh tu. Nak gorengnya tu kita nak no pin watang buka. Apa sih ni? Mudak mudak nak goreng itu unyu lah yo. Urung matang tenanan. Pak ini buat besar tompo lo. Tak masih kok Kerodok garing aku. Makanya itulah namanya. Iyalah yang bujuku semuanya. Temok tak jawab sak. Jadi pokoknya jadi ini barungan ya. Kau pengen anu warna piye tak terno? Ayo lah. Nek kangen ayo dina cuma. Kayak iya apa, ngomong lupa, aku jari saya suge, jari tanggamu. Ini gak sego jagung gak ngatasi pak. Ini sego jagungnya pak ya. Tak tunggu sego jagung ya sih. Terus ya, dulu aja lo ngenek itu lo sih diam soteng. Kok malah ngomong aku wai. Ini ada dari dan minum. Ini tuh kan lupa nasi jagung di duit. Sampai di tempat Mbak Jah masih di pasar. Mbak Jah, ke jagung. 6.000. Peti iya. Peti sekedak. Sekarang. Mana boleh? Pesa. Untung. Oh ya. Siapkan untungnya. Iya pak. Kok sih aku gedung jati ya kok. Enak guys. Masaknya banyak nih porsinya. Tadi kita nak uji coba, kita ojo langsung mangane akeh. Uji coba makan sedikit, kok tawar, makan dikit tawar. Udah ditambah lagi porsinya, jangan sekaligus kita makan banyak. Kalau coba mah dikit aja, nggak boleh banyak banyak, nanti sakit. Satu itu tergantung pada diri kita. Diri kita itu tidak menampak. Yo, mau. Mantap guys, semua berkah menyenangkan diri sendiri saja. Oke. Nanti ada gebrakan-gebrakan yang lebih heboh lagi. 500 udah aduh dah. Rek Damis mah udah sering berbagi, Nak.
masa kurang dan kurang lah ya, nanti kalau ada rezeki lagi kita kasih. Oke, go jagungnya ayah. Sarapan pagi pakai nasi jagung sama untung. Maksudnya ini desa udah pergi sini ki, terus esok untung panen untung yang ini ki, kemeroyok orang kemana? Mana mak demi sepanen ke untung, sebab tuh mungkin panganan yang ini, langsung tidak benda setahun sekali panen untung. Entok kor ayah, tokornya ayah. Iyo iki ceritane yo iki. Nah, iki wis sangel-angel iki. Tuturane sangel, jelas sangel. Ya terus masalah ngene iki sangel wis. Angel tuturane. Jelas. Kok bengkok tangannya, Pak? Motongne yo gak iso iki, Pak. Bengkok kabeh yo. Ngene permaju, permaju. Sik, guys.